Ketok malah neng lor desa ya. Ada patek gede. Oke lek, iki nang etan Pelembinatur, etan desa ya. Badene ra lumrah gedene. Tapi tetep tak coba. Nganggo payung iki jelas kabur. Iki. Nganggo payung iki jelas kabur iki. Wis ora mungkin ora. Masalahe badene angine gede banget. Angine gede. Nah iki ora ketang setengah jam tetep tak coba. Oke, aku nyemplung kene ya. Delok sik. Tetep tak coba lek. Wes, mangan ora ngerti. Sing penting tak coba. Yo payung sik ben aja panas, raine ben aja ireng banget. Wes. Oke ya bala. Iki wis tak lakoni mancing. Sing jelas neng spot rahasia, spot viral etan desa Pelembinatur. Lah manggone neng kene iki. Rahasia pokoknya. Rahasia bala. Aku njajal mancing neng kene oleh wah nggih delon. Neng tak col kene ya. Oke. Oleh akeh bolo. Delon. Mung sayange iki iwake anu galvalum. Delok. Iwak iki jenenge iwak apa ora ngerti aku iki. Nah, iwake kaya nila ning loreng-loreng. Ngene iki iwake. Culke ya. Iki mung etuk pira iki 8. Etuk 8 bolo. Nah, 8 iwake ngene-ngene iki. Loh, cilik-cilik banget. Culke ya, mesake ben urip neh. Culke. Wah. Mangane mangan bolo. Pol. Pokoke jos. Hau banget. Etan desa Pelembinatur. Spot viral sing jelas. Nah, neng kene kudu enek syarate bolo. War mancing neng kene kudu enek syarate.
Siji kudu duwe walesan. Loro kudu enek senare. Lah iki neh kudu enek kambangane. Nek ora enek kambangane ora diunjlup. Kudu enek pancinge. Kudu enek pancinge. Nek pancinge engko ora nyantol. Ngerti pancing ora? Greneng. Lho grenenge ngene iki kudu enek. Timbule mok kaya karepmu ra karepmu. Kudu enek pakane. Pakane lumut, kok lumut. Pelet. Iki aku mung nggawa kang omah bola pelet akrab. Wis ya. Aku nang kene mung jajal. Dadi ora iso mancing ku, nek aku mancing terus kok kowe ora entuk info. Oke. Bapak tak jurnal sik. Tak mubeng-mubeng nek kok liyane oleh ora. Aja lali nggawa payung ngene iki. Panas. Tur ben rada ganteng sithik. Kalur. Nang kene wong mancing ya akeh juga. Pindah Bali Pak De. Blas Ramangan. Blas. Umpane apa? Pelet. Lah grene sampean ngendi, De? Kula. Hah? Nusukan. Nusukan? Waduh. Nusukan itu teko kene, Lur. Iki Pak De iki. Kancane akeh ra, De? Cah loro lho, Mas. Cah loro? Kae oleh ora? Ya ora oleh. Ah. Piye rek do boncos. Iki boncos berjamaah. Wah. Logikane ya, Lur. Iki lho. Sing dhuwur kok ngene iki biasane iki tenggelam. Iki wis dadi gunung. Loh. Banyune garek saithik. Arep ning pelem le. Lah iki mau nang pelem tolan. Wis bar kok kono. Lah kono bantos ya arep pindah kene ana kang pirang-pirang bantos kabeh rek. Iko sing mancing iki akeh wong kono timbang kene. Wah. Kono ki mbuh enek apane kok. Wis. Mau. Nek kira bantos kok. Ora debel kabeh. Iya mending. Ora bantos. Ya ta? Loh. Loh, tapi ora bontos iki. Loh, tangane melu njredeg pisan. Timbangane anu bontos. Ha iya ta. Lah kono iki urung enak sing nyendal iki. Masalah lumutan kan devil nu ora gelem kan? Lah nek peletan kono pelet yo enak ning yo do bontos yo enak. Enak sing nganggo pelet nu ya boncos. Iki lho banyu garek sakmene kan kudune wae ngumpul iki. Lah piye to? Lah iya, Pak. Wah, kae ngliput ning ndang legi sing ngunggahke tombro ngendi kono lek. Sing ngunggahke tombro? Heeh. Ya kowe ngunggahmu ning YouTube ya wis seminggu kan. Iki kok. Oh ning kene iki. Banyu sing sak ning kene iki. Iki kok lha aku wis asat kok. Lah iya. Ya kene iki sebelah kono kuwi. Kono renek kono. Urung tekan kono. Ning kae mbuh kae. Ya nek sing bengak-bengak ora mau. Ora ana. Sing kono sing kae nyopok kae, tak bayang sing nyopok. Payung kae. Banyune entek blas.
Tak nang dinding tak. Iki terus nek ora udan-udan terus ki listrik iki arep urip apa ora? Sing go lumut gabluk. Sing go pelet cacing isine mung ngetok iwak asu. Metal kabeh. Panen. Panen tangis. Ketesuk aku kok kono kok. Tenan ra ngapusi aku. Ke jam pira ya? Jam 09.00. Ora nek sing oleh. Walah kene ya padha wae. Ketane. Walah. Iki ya cek gabluk. Ketane. Piye jane? Sayang monetan ku mau badut-badut. Ketesuk mau laleren. Lha iki apa iki? Lha ku ya padha wae iwak asu nek. Mengurangi populasi lho, Dik. Ya betul. Sakke do mancing gede kaya ngono kuwi. Ya. Ora lah kuwi anggere do nyendal kok ngono kuwi terus asu, ngono kuwi lho berarti iwak asu. Asu iki. Aduh. Nah, kuwi sing iwak tenan kuwi. Tenan racun. Iki iwak apa? Iwak sapi ya. Dik, iki tak delok terus lho. Aduh. Wah. Oh, nek iki tenanan. Ora mung botol anu iki. Botol aqua. Botol aqua. Biasane sini botol aqua kabeh. Wah. Ya kono. Babon le. Ing nek iki babon tenan le. Aduh. Iki kudu iwak asu. Aduh. Bajinggul. Makane lho pakane one puku Bima. Iki lho iwak pakanane kuku Bima. Rosok, Dik. Merah ya Allah, mantep pol iki. Waduh. Madang le. Kalau ora nek gambare blas. Ya nek kok. Gambare Nek kudu gambar iwak lho. amar krono jane, Dik. Aduh. Aku wis kokono. Aku ki rak mung manut jare tan desa. Arep setek rek asu. Heh, Asu. ndi? Asu. Oh, Manohara. Ya, Ya, Manohara. Nek kira Manohara. ayu, alah ayune Gusti Allah. Manohara. Hes. Lumayan ora ketang mung sithik-sithik ijek legi anu ngundang legi. Manohara cap asu. Manohara. Lha iki enak tenan. Enak tenan. Kae oleh. Tapi ditinggal. Mancing asal ditinggal ngene piye jal. Kae sing turu nang gondang legi nek sapa kae. Wah. Pakanane piwul. Sing turu nang pelem kae dibalenine ora. Ora enek wonge. Aduh. Iki umpane piwul. Wah, iki ya Manohara iki. Manohara. Tapi nilainya ora gabluk. Nek gabluk ora tok blas. Oh, iki. Aku arep ndelok anu. Ndelok apa jenenge? Sing do etok. Belum. Wih.
Sing siji urip to. Sindro. Ngentekke batu iki jenenge. Wah, kiamat ini. Oke bosku. Pindah ke Gondang Legi. Percuma neng Pelembinatur. Mung viral spot tok. Rata-rata yo gabluk. Boncos. Pindah neng Gondang Legi ya. Biasanya nek daerah kene iki rata-rata peletan. Pelet karo cacing, lecing. Pokoknya nang des diparani wae. Engko sing paling hebat spote ngendi? Sesuk Serbu.